saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngora arek para soto kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo nek pancen kowe digdaya tantangono Kyai Cundomane. Kowe sing wong jireh penemban Durna. Durung babak kulitmu durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundomane. Ayo nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundomane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tali lumut tambra kanggeng hawi to dedenceng dencengan oong jagat Dewa Batara ya jagat Pangestungkara gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkeng sowan Werkudara apa bareng tak wespadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah caedan linyilih sandangan endi tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun ponakawan Bagong. Wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh jebul Bagong ta iki. Wah, lah penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Bagong podo rarjo sak praptamu. Nuk. Tansah pinangan yang kawi dadan ring sambi kolo. Kepanang kulo ngaturakan sembah. Semua keping pangabekti kulo kunjung saripun Wo Prabu. Wo Prabu dengkul muatos. Mekita kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tompo pengestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Wadrarjo. Nuni nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon kondak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh,
Bagong Padarjo sak praptamu. Pengajenipun Begawan Durna wilujeng nering sambikala. Iya tak tampa. Mengestuku tampan ana Bagong kula punding go jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padarjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padarjo sak praptamu. Mengestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong. Tak tampa pengestuku tampan ana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pengestuku tampan ana Bagong. Nun inggih jimat. Nenono yang gak santosan, gak beping do mengestoni cok. Iyo Bagong, ngge. Ono po Bagong. Sepisan kemarin ngaturaken tebah. Siti sekul binung teling ron kelopo apuran tuh ambil bilawan terlepas kurang gen kelangun jatuh sambil nurun berabu darma kusumo. Iyo rada tingo po Bagong, matur sembanuan. Dungkap angka kalih mugian dadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lulul. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mengaten sinuwun? Iya, pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal saring usada saniki tenggriya nika mung kantin kantun kecap kecip awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip mung kecap kecip nek maampun boten kalu nek ngunjuk pun boten iso ngunjuk kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku ning bapak tetep boten purun sedo monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget iku lho. Wah, warisan. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Ngene niku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan boten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Punta Dewa nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wajiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Koro welang, tempe koro. Koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang, ngongko loro payung moto. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun. Karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung moto. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, Pustaka Jamus Kelimasada
nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinau Prabu Darma kusuma maringaken kanthi ikhlas sing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun punta dewa menika menggalihaken labuhane Bapak nggone momong para Pandhawa, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisono ngambil pusaka tiga mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun punta dewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaja. Kula mboten ajeng wedi kali sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tupe nggo dolanan. Jen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku iki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan apa-apa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ah niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong, Nun. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Loh. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku golek ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengko nek bapak pun kebancut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka ngoten ngendikane bapak. Ora kudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora, Bu. Kok ora Bu aturi maringaken? Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten dipun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun ponokawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Welo, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu, Bagong. Bagan Durna? Iya. Kan Durna mbutuhake pusaka telu sebabe ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen saniki kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Kula ndherekke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngestina. Sampeyan le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Begeblok ambok ben modar kabeh. Nek
Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Rasida Wuda. Lah. Sesuk. Wah, rasida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok donyer mimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa? Apa orang gagas zaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya, panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dilopetak. Getih putih. Caitan lah. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparinge Durna. Mangparinge Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatekke karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri menika watakipun Alindra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati ki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkah Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung nengke mawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cinta kaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus, Bagong, hei, ngapa? Kowe ngece karo Bagong Durna, mboten ngece niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa, ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lho, gunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengkane Raja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darmakusuma ajeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sah anggo padu. Iki ku ngalah padu mergo wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kelok mripat. Semar kae yo mong kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati yo wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran, ini arep gelut deh.
Dulur nek nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak mung sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula-kula niku anggere bener sing tak belani wong tua kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja ngomong Durna. Sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar ra ning Ngastina. Ana sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sinden lan ngene kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya ya-ya kowe. Ning Slam apa iki? Sasuwene urip Bagong Indralah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gini wedi. Makono gede. Keseron. Nganggo akik len dodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nang ngono kok wani karo bukan lho sing tak wedeni apamu. Ayo metu coba. Lho kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ada. Lagi orang aja tangi jawab. Rugi. Goblok ora. Aku ra guneman karo kowe sing ngono. Nek panjang kemana ya metu coba. Ayo metu on coba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta tembake kowe apa aku sing tekani mati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ra ana Begawan Durna. Nek ra ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ra weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsina ya. Nggih. Ya. Ndara Antarsina matur Gatot Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun dinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik.
Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya dicaci lho. Dara werku dara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil keng putra. Nek wonten nomor angoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, iya sing ati-ati. Merga jroning ati kula kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng di boyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo. Wis mongso borongo nggih nyun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih sampun sinuwun iya ya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan nun nggih nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta kula sing ajeng nambaki iya Bagong mongso borongo nggih nyun pamit sinuwun iya sing ati-ati sampun ndara kembar iya Bagong sing ati-ati iya Bagong sing ati-ati Dororku dorong lo nyun pamit. Yo Bagong nyun ngambil kang putra. Yo wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin dak selak. Kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen mau ngranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Lo nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar lo nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara ku Ndara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih ngis nang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adhi kula. Ronda. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit dalan iki, Dara. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelo to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya yem inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep sewiyawi-wiyawi ta? Iya. Mergo apa nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medhan jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Orang nggawa duit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngompong wis muni ora duwe. Nggih, Pon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun iki. Pun mboten nang ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Pati Handaka kono to iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggih 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Kowe sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, ponokawan kendhir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya.
Yayi. Ono apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaraden. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingin bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhalno kang padha sebab ingsun kundur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing pananggilan. Saloja suku tur ngedaton jlok saking gambar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sanggane perombahan cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri Naranata katinon saking mandrawa kaya sesanti kamulyane. Samyo mata lilir tatri tiwilating koto dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicel latinyo ngetali wuos dosang konto wastrat mojo long-long lalu mangulati suryo mangrang sang wayah Bumyo Samoro Waryanto. Romo Kyai. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung Dawuh. Romo Kyai, ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot. Antareja Antasena. Salungane pamanmu. Saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Hyangmu saka lima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yenta Semar nandhang loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning Hyangmu ing Saka Lima kelawan Bagong. Nanging gandheng ngelingi dawuh mbarep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang ngendi yen pancen Durna bapakku. Gunake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanono. Kurawa Undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gatotkaca Antareja lan Antasena. Kunjang kanjing langit kelap-lapat lir kincanging.
Sirgin sangking risang mawe gandrung. Wis pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo Bagong digoleki, kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib milani, Kang. Iya, Dimas. Jat langening kalangan aku. Jari wong daplok durna ini di papan anggering geleleng anggering gembelo sirai suarane kemelotak kaya kerakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa durna wonge ora tau wani suara atos nyuara sing rapenak Kurawa dampyak-dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku coba tok. Tadi bingung ya Wirata ya, kebingungan gelek ya aku. Neng suwe mesti kecekel itu. Dora warku dora tak suwuni pambiyantu den Kang Putra kan belani kula nggih. Ah kok bubar pasewakan kok warku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemlire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsu ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Nah, nek dikeroyo ya kalah. Kena ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara. Pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun mertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean mbelani kula mboten? Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra di muka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra di muka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara.
Ngendi kau pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan niku wedok pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mola kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Yo. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lur. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu getihe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nlabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nuwun pangestu, nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Petunjuk Kurawa, nyun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jurit kong makuru kong sote tekoyo putulo pancen bener apa sing dikake kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima iki kaya patih sengkuni. Iya Bagong, lho ora basa karo aku, basa ya gelut ora ya jotosan. Rasa nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasa kok kaya ngomong sing tanpa guna. Kowe po karto slebor ku sing maju. Karto marmu karto slebor dengkulmu mlocot. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja meng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Gila serep nyawamu. Ora serep bener ada di maling. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Ma Kartamarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngerincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalao.
ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekan ning pati, ngadang-adang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekan ning pati? Pedot sirahmu, ha? Pedot gulumu. Wah, gimer sinamu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Pateh tuwek iki tak cecek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sinamu. Pecah genti legane ati bar. Kuatamu sepiro, Bagong Musaku. Remok! Ngapa? Arep modar aku yen. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luwih saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Aki seneng glo iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ning. Tambane iki kan. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, kok ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ini serius? Iya. Tenan. Ini nanti? Lagi ini? Orang iso. Ini apa ya? Ciot ini ngomong ini. Iya. Elastis. Orang sudi. Nama itu nanti ya kok ngewoh ke? Kau yang ngamet tambegan. Aku tak melebuni ngapakmu. Ngamet tambegan? Bis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe digapak-apak ki ora apa-apa.
Lambo yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampo. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebu nawak aku mesti dadi ampo. Ah, wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung ing kono wis menteng ngendi aku wis nang awakmu lho kok ora mbrenjul ya ora mergo iki sukma welah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Wewe. Kok ora sida. Weh, engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto gawe wis niat ingsun ambles bumi. Wah, bumi ini peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bruno. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jamak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis. Metungola. Ah. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu, niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antar sini lagi arni laka kesira kok kon gejlok ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejlok ping telu, niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kau jauh tiru aku toh antar sini. Wah, ya apa nek mabur bangun ambles bumi. Wah, iso perungan dindi. Wah, dianya. Ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingklinding kabeh bisa samotok es nak medun ayo medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane nganti kuwat. Meripate kok mendelik mendelik wae mataku ambuh arep ngopo kowe sajae mentas meguru anyar ora memper meguru kok ming sedilit ning matek aji jaya kawijayan. Ayo kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun pecah silamunya. Oh. Wah. Wah.
Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah sirammu kowe nyot tumban. Nyot tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku megul karo sae taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak jase. Mangga nek baterai colokan listrik murup meneh, guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah sirammu nyo. Ya iki dorak muni gamelan. Jene-jene ngopo dagu-dagu. Pecah sirammu. Eh, wale ding. Pecah sirammu nyo. Ah, ngono. Hot. Letek dasmu wis mabut ora. Peleke ora. Romangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomanu aku ora warwane ro bakaya, amuk legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi dendo terus. Peranganing para soto Kurawa, karto dendo dasar Purnyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mblesek sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung apane? Gunjang kancing pangit kelap-kelap katon lirikin canging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane Pulau Sawang sing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembar Durna. Oh, le Bagong aja pamer. Kuat. Nampani Kiai Cunda maneh aku meguru karo kowe keparat. Piye? Durna beto drei. Drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundomanik. Waduh, murup kaya wong nyuluh.
mergo saka jaya kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo nggawa pusaka. Suntan aku lekur wedi legane ati kuwat. Pandhita kang ngenalya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Entos nalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Sayang gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cumbane? Ora wani sebab apa-apa. Pusaka ampuh karo ora ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane. Kuwi ming mesti rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gawes. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku Bagong. Kumulung mangung sireng soto Kurawa kambaung kesru katitik merut layut sagung Roho Ratu. Kula nuwun mapunten Ger. Iya awis saking pangantenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ing bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponakawan.
nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, ingga margi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semanteno kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih-inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuhaken paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Werwengdat. Mugi-mugi pikantuka pepadhang. Nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lah. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Guduk soal gembol suara nanti awalah awalah dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga. Inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit nggih. Kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, nun. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matur karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara-ndara, Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsuh Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku yang ngatasi Bagong kok kekuatan ini dapi-dapi. Aula sana ini Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya? Enggak. Kaya ngopo? Mang mati nek mboten pitados. Seneng tak kowe? Bahagia tak kowe? Metu ra omong-omong. Nek nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, Bu. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Thank you.
Bar. Wah, silakan. Gatot kota nyiro. Nyon pamit. Mawe kuko sawekum sa kum mering delan Iwan kanan mamut weng ori jeng nayake ngrat om om Yo jagat mangistungkur wayah betoro jagat pate sawetara nggonmu ngadep prayogakno nggonmu ngabiyantara ning ngarsaning sun pate sambego kawlono nuning nggih Kanjeng Sinuwun sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngreso patuka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Gudha Kesa namung kaparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhawada patuka Gusti kula ingkang Sinuwun. Ya, tak tompo. Gawe gedene atiku ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula mundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Namung ngandhatosaken kakiyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mati sambego. Nyatanipun dinten sak mangke menika dinten sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negari ing pura kencana. Nanging sebab menapa tile paduka nglempaken sangganing para nayaka punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun keparangaken kula badhe cemadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang suwun ing pura kencana inggih menika Prabu Gudha Kesa pati wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenenganing sun ora menggali babakan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Gudha Kesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning Taman Negara ing Pura Kencana akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka punggawa ingkang padha mbutekake yen to jroning Taman Sarinegara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan Jati Wasesa malah wis katon ngembang ambabar gandha harum nanging eloke eloke lamun ana swijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan punggawa ingkang kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit Jati Wasesa ing mapan nono ing Pura Kencana mau tumuli ilang dikedhepake. Mula nalika semana panjenenganing sun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging Pura Kencana. Lah kok jebul saksuwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing projeng Pura Kencana endahe ora kaya yen ta aku nyawang marang kembang Jati Wasesa. Nanging kaya ngapa bareng panjenenganing sun kepengin methik wujuding kembang mau tumuli wit Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging taman muspra tanpa lari. Mula pati kumacelu kaslak notoling penggaling sun bisa nduweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nuringge goleka wong kang limpat goleka wong kang sekti goleka wong kang digdaya sapa ingkang bisa methik Sekar Jati Wasesa mapan wonten telenging taman negaring Pura Kencana mesti bakal sun ganjar ing sak purwat
yang perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Pati Sambego. Ing panutya yotama ngambararum ngambararum Sangkusumo. Oh, gembrang-gembrang yen ngandika. Oh, prastawa Dabaduka Gusti kula ing sira Prabu Gudha Kesa. Menawa dinten samangke kula nyuwun pamit madal masilan lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing pura kencana. Ora tak wangeni wektu. Nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal projeng pura kencana. Nganti entuk wong kang limpat panggraitane, lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang. Supaya bisa metik sekar jati wasung ngemapan ana ing telenging taman pura kencana. Nok-nok ngestaken dawu. Nanging ati nyon mamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik mati sampe kok. Mending ngestaken dawu kula nyon mamit sinuwun. Lintang toyo kusuma yana sumawur Den prayekno semuriris semuriris eko balik om om pono kawan dalem ndara dalem den wonten dawuh den Uswatara lumungkunku nunggu kelawan bapakmu. Nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Bagong, wonten timbalan miturut ature pono kawan garing kelawan Petruk sira diutus dening wong tuamu. Marata gage matura, munggo kepiye kabul kawusanane. Ninggal kepala pun jauh atur kesana pun doro angka walu loh angka wijaya angka wijaya
nalika semanten kula sampun lampan sono ten negaring Amarta. Campo perang Bitutama Alok Benda Walopati kalih Begawan Durna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kalian Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged nglintoni kawan ingkang winastan Sekar Jati Wasesa. Nah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka telu, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Lima Sada kudu napa niku? Isa nglintoni sing disebut Sekar Jati Wasesa. Mekaten atur kula cekap semanten menawi wonten tempat diagung pangasama wekdal sopapan kula aturaken dateng ing Pranata Cara. Iku ngopo ora? Aku wis matur kok. Niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki? Miyatangen ing kalanggiwan Agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot etan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo nulo garing dalem. Kowe ndak tinggal ning Karang Kadempel tunggu bapakmu. Lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi durung ing Sekar Jati Wasesa Petruk. Nggih, ayo Gong yo. Anut aku ning Kurawa ngene. Sang nawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik lho ya gumun lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jati Wasesa niku lho lagi ngerti niki wong kawan Petruk dalem menungso tumitah ning alam padang diwenangake budi daya tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujude mapan ning jana luka. Oh, lha nggih. Lah terus aja nganti kendhat ayo. Tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati. Alu wong Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel. Aku ora bakal mentoro marang ruganing bapakmu Semar Badranaya Petruk. Nggih, kula nderek mawon kersanipun Ndara. Thank you.
cuma ngawur-ngawur warahan tengaran ini ngajurit gong maguru gongso tetekoyo butuh lawar panjiting turang goisti kocap kacarito ingeng miling-miling hanje jangkung nenggi pepating puro kencono pate sambego naliko semanten nyumurupi citraning sang Abimanyu katun satro ingeng sekti kalintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning sakso dolanang dumiyung sangking diri kantoranya otung janing sang Abimanyu geger sang Yoporopono kawan bau. Mati awake dhewe le. Ngapa e? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Lho, dekok nang ndi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Mulo. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kaisu sik ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Ya. Imbal, imbal. Ting kitung ong ong mastu nomo sidam sekaring bawuno langgeng kakang roto kakang resi kaniko putro wah
kencang karo dayang pak pak pong buk boleng kali jadi sopor sing gawe menika mboten manglingkat diwonten swanipun sukma wicara inggih pun kresna ah dalah menapa wigatosipun dene kresna sowan tumuntun ngati balana di menggawe katosipun menapa kula triandangu dateng swanipun sukma wicara kakang rudo lenggah ingkang langkung sekeca kula nen ngestaken dawuh kresna raharja sak prapta kita nggih pukulun tansah pinangane ngawi dadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging mabekti kula kunjuk iya iya kresna luntompa angkarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing ngasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantur ana ing ngarsa ulun murudiyake matur ingkang tetela narayana ingkang sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah diagung pangsama paduka Hyang Adipukulun dene kula sowan kanthi badan wadhak ya ora dadi ngopo marma kita kuwi atmaja ulun mula isih gedhe paling marma ulun tumrap aran jeneng kita Kresna nok-nok ingkang sak banjuri itu mulai matur marang panjenengan ulun iya pukulun wale-wale menopo mugi dados ning ngawuningan estunipun anggen kula sowan ngersa maduka Hyang Adipukulun menika namung badhe nanjihaken babakan Sekar Jati Wasesa ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat mongko mbiyaing angkatah samenyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jati Wasesa menika ateges ugi kadunungan Wahyu Jati Wasesa pukulun kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adipukulun pridho mangawur-awur-wurahan tengaran ing ajurit gong makuru gongso tetekaya butula ing sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kelan panjenengan ulun teko kita pengin gayuh kanugrahan wae teko dadak sowan ning panjenengan ulun duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong bancinde bancilatan dewa ingkang ora adil tumrap titahe ing atase kabeh titah napa sasmita kinen ngupaya Sekar Jati Wasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun ingkang sak banjure Kresna ngertia ulun mboyakena banci ndemban siladan nadyan kuwi turas ulun pribadi kuwi atmaja ulun apa wayah ulun nanging yen to kanugrahan tumiba ana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudi dayane dhewe-dhewe ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun kanthi cara mengkene Kresna ngertia ulun blabari babar pisan lamun sejatine Sekar Jati Wasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita luwe prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gegayuhan kita urip ana ing alam padang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa yen to kita amila lungo paya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana doyong mak pong mbok boleng kali cedhe sapa sing gawe terus di leres mangke mindak kene ten panjenengan mriku ngawrataken dhateng kula warga mboten sae kedadosanipun sedaya kedah hadir menawi mboten sarana kula pecut mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ing mboten sak mesinipun kajengipun mandhap wonten ing Janaloka kakang Rada napa
monggo merisani babaring lelampahan sintering ke dunungan Wahyu Jati Wasiso. Monggo kula derekaken di katinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo wae ladal niatku mung bakal pengin mulyakake kelawan uripku nanging malah kleru tumraping Iwang Pikulun Jatimurti nampa duka ingkang akeh-akeh. Upama ora tumuli aku minglar saka ing Bale Martyu Kundamanik mesti moga nampa sop saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya, pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ingkang kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Kita linuting gedung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayono tanah golong ate sambeko ono nang pengendika ing adawu ono satriya ndok larapake jumbo kan mumping sampun paduka dawaken sinuwun kula kinen ngupaya wujuding titah ingkang debya suruk sekti kalintang jayaning merak. Menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumorot cahyanipun. Saking panginten kula satra menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik seker Jati Wasiso ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Nae maduka ndangu kaliyan kula kula pun Abimanyu. Paraden Abimanyu nggih. Ditepungake aku nalindra ing parang pura kencana jejuluk Prabu Gudakesa. Kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan Taman Negoring Pura Kencana ana tukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jati Wasiso. Monggo dina samengko nedheng mekar kembang ambabar gondo aru nanging ora iso dipethik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso methik sekar Jati Wasiso. Nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti.
kinsang kancing langit kelap-lapatun lera kinsang yang risang mawe gandrum petro nun diboyong dening sayu jineng wanita aku dilara pake neng negoreng puro kencono amung dadi dalan gonku bakal bisa maluya ake wong atuamu sebabnya ing winastan Sekar Jati Wasiso iki Petro. Wah, lah kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jati Wasiso ora? Nah, aku pengen weruh peken Sekar. Engko-engko karaku. Edan kowe iki gong ora. Kok ngawur-awuran le momo. Eh jane mbok iso apa, Tru? Moro coba Petruk tak pedik kembang jati wasiso ngatos-atos dono mbok menawa dados kanugrahan sampeyan iya pono kawan Petruk. Dong-dong-dong ini serap apa orang masalah piye piye mulane ya gong soalnya nek tak tanggap ke wayang cara wetan kidul nyemak ora dokei yoga dikawe nyemak kok rumang sakura moro jubo tak jubo kembang jati wasiso pulong sang Abimanyu Sekar binetik wani kaget lura Petruk kanrong bolong. Hari ini kembang ini harus dipetik wite ilang musno soko pandulu nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding Sekar Jati Wasiso lah niku dadi tambane bapak nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tidak gagas mboten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul tengara kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus-bagus ning licik. Bareng iso metek Sekar Jati Wasiso. Lah kok malah lunga saka negoreng pura kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangga sang diautama Dara nyawingipun kakang sowan ning Karang Kadempel kabar sing tak tampa kakang Semar lara iya nyatane kuwi ngletak ora duwe daya kok sing nunggu mung Gareng shift malam lho kuwi apa tegese tunggu anu gentenan iki
anu Petruk karo Bagong nderek Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang ngendi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene Bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih menika mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karang Kedempel ngasta Kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan Bapak Ndara. Untem jauh dotong-dotong kembang iya iya meniko Sekar Jatiwasesa kok ora buwe lah dal entuk gawe kok iya pikantuk lah mara coba dinggo tombo utawa dadi slana waliyane Kyai Semar Badranaya kula pasrah dateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati mara coba kaya ngapa. Ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Royontoko. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Welah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang isor Semboja. Ana nang isor apa jenenge kluwe aku ya wis ora emboh iki areng nangis kok ngirama Pak Warasa Pak amung sulam rata aja keprak ndi jenenge Abimanyu Bu karepe dhewe. Bol batu-batu, batu kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methik. Sekar Jatiwasesa bareng seluwih pethik. Ora mbok aturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jalu ora tawenake tak gawe sungsang bawana bali. Gagapi deksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara, wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing ngatasé anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasesa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Thank you.
Wis, bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ra jamak-jamak. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau mbok-mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Ora kudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendangi jane ora lahir batin wing. Cuma wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karo kowe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep mungsuh apa wedoke. Wani po, sing tak wedeni apamu. Iki kanton dian kanton kanca. Kanca. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sah werna-werna. Aku tak nonton Kaca Paisan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paisan ki pusaka karep ditonton bareng-bareng. Pun dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis. Mung suwe. Kowe mlayu wae bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya. Loro niku wis to nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi liwat wadul pripun ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk ketoke bapak tepung ngono ya wis yo kok yo yo engko gek selingkuhane bapak to aduh bapak ki wong suci kok ya engko gek nggonku wae mbuh nek nggonmu wis ale ngawur kok kowe iki ora apa-apa ya terus mbuh ra aturan. Semengane omongane. Mangkat to nggih. Pak Wungu, Pak. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga apa-apa kok nyampar rai lho. Eh, ning aku seneng bapak waras. Lani ana wong kok kaya bulus. Arep apa bulus ning aku cinta padamu. Batu-batu pati iki sapa lho iki sapa? Ah kowe iki. Mbah tresnaku ro kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to kanastren. Kowe aja ninggal aku kanastren. Patih Kusirna Mergolayu Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela legane atiku. Wah,
kelurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso nalindra ireng semani sapa lho kowe rung tau tepung karo aku to aku rung tau tepung karo kowe kowe sapa nalindra ing pura kencana prabu gudha kesa kok ngamuk ning karang kadempel patihku sirna mergo layu la iya kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang apa pancen dumeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana kowe kuwi dikondangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka kok lek kebangetan banget to kowe kok lunga saka kraton nambi dawing dewa kinandru meksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono ayo yai kondur marang praja mesake dulur-dulurmu ninggih ngestaken dawuh Werkudara nggih melumpuk ning karang kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika yo ah Werkudara Sekar Jati Wisesa piye aku ora iso nemokake aku njaluk pusaka telu sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Loh, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukolimo. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula. Pamriya aja nganti tiba teng astaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil mangluruh satrumurka
saengga saged mujudaken jagat menika ayem, ayom, tentrem, rukun, masinamadan, tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jayaning ingkang ratsuh brastu tapi kula Darmastuti rahayu sami makari rahayu samyo pinanggih, Ndara.